ramyang ingkang sasongko gumenyar renggo-renggo ruming puri aleping kang maslir masmuruping langit Leneng indriya mangung-mangung kung kanduan rimam
ilahing awik namastu namasidam mastu silamring wang jagat karono siram tondo kawisiksaning bisana sono sinabung langen melopo estu masadah tantun lampahing buddha ginantur tutur katulo tetilo tulan mring palabdring prastya winursita ngupaya pramangeskara ya ing jaman purwa winsuda trengkang dina madama winardi tameng lata mangke takap wasane ning Gobita renenggeng rambang matumpa-tumpa marma panggo pangging panggunggung sang mara ing kata Yesrepta pitana nenggi kotapa ing kakwadi dasa purwa eka wilangan sawiji hadi linuwe dasa 10 purwa tembung wiwitan ngupaya praja sewutan antuk sadasa 100 datan ngaturaken kalih ing kinarupa pucuk ing kandha nenggih katharipating nagari Ngastina ya kraton Liman Benawi marmane praja Ngastina kinarya bebuka murcita ing kali tumrap tata rendang praja sekaloka panjang punjung pasir ukirla jinawi gemak ripah karta tata tuwin raharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane ado kuncarane jero tacepe padhang oburado tebani pasir samudrawadi ukir candraning arga candraning kraton mekraken Benawi ngiringaken wana saha pategalan ngananaken pasabinan ngiringaken wana mangku bandaran ageng senadyan kathah titeng daweta ing kasungan ngagasa sinangga ing pratala kapit samudra kathah ing samyanggono raras nanging datan wenten kang sami marang rupakan ing praja Ngastina awit negari sameng kathah terlajeng kawistara loh jinawi loh telur kang saroti nandur dadi jinamurah kang saroti numbas mapan bumi negari Ngastina siti kang ketumpan warik menapa yen den tancepaken tukul ijo royo-royo awit sangka kaprigelane para kadang-kadang tani kang wekel garap kisma dasar mundi para sadra pangbating praja babagan tetanen pramila datan wekal kalamunta negari Ngastina prasandang sarta boga gemangsa haripah gemah nyandra lakune prabi dagang lumintu datan wenten kendhanya ripah nitik para kawula kang sami cumandhuk wonten sabeting kitha negari ing Ngastina Dendra pacak balisma keting laban cuwet tepung taritis tumpang talang sambung blandar terep jejel luyul-luyulan yen katundra akeh kawula kurang papan iwis manten datan wenten para kawula kang ketemper denya ngupaya pangopaning boga marapih nani kalamut agung danang Narendra Karta Marpawardi ayem tentrem nikmat pangan sukalila ing negara ing pranata kang nindakake dipan suci terus ati manut wareng agami tata racak sembodo ganyeng para kawula cukup ing boga wastra kamulyan kabagyan caturwarga setya bekti mring paugeran negara wit gembleng ing bawa rasa embang wacana sabda temu kanggo linandhesan adat budaya sarta kapitayan linambaran budi luhur budaya misuwur warisaning para leluhur Rarja katepiaken paramangka tinaketaken kang tentrem awit sangka labuhna para tamtama tuwin para pramila kang sami manggul sanjata terus ing prasta mantep ing dharma ngantepi sumpang prajurit sabta marga pasrah jiwa unduraga pranyata amung bebela negara dimlestari wibawa bumi pusaka kita yakti datang wonten para kawung caket senadyan Narendra manca negari kana mangsan ngaturaken bukti sarta glondheng pangarep-arep tata gelar ngaturaken susun batos amung kayun daya bebayaning kautaman
pinunggil semanten pakaning praja nenggih genti kang winusita kocapa dosa namangata. Dosa wilang 10 nama aran yen Ratu Jejuluk. Tiang Agung Istina Jejuluk Prabu Jogapitana. Ya Prabu Duryudana. Terima mangsa gendari putra ya Prabu Daswatmaja Raden Kurupati. Pinuji hari sajigot yang agung tinangkel wonten dampar yasan dalem seleme kasur babudun dosa ngagung sajabat kasturi hermawarga dwida kantanya ngambarga ngasdemugi wonten pangurahan Jawi mengkeraken para abdi mbantiti sang ngampil rupa cara nalindra dokor kencana kecoan kencana banyak dalang sawunggali harda walikolan manyura. Kocapa yen mungkin ngarsa punika warnanira nindya mantai muga pangresa rekena patih sengguni ya Bambang Suman ya Raden Trigantal Pati senajan kawistara sampun ndungkap yuswa bangkit pangaturing praja pramila tuhuken tresnaning para kadang nyang kawula. Paswakan negari Ngastina nampi tedhakna Raja Pandura iku warnanira Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Resi Jugurata Begawan Waning Pinto ya Raden Kakrasana. Bawanira ngagung Istina wis dangu datan pinanggih ngraka. Kawistara kapangkas sing tias sigra denyong adarane lenggah satata. Prabu Baladewa mengkaraken manuju ing Kurawa. Ing lenggah wonten petapan saka lima sang pandhita Durna. Ya nuju ing Kurawa Sang Kumbayana Pandhita Bantos kawruh mateng Smedine. Pramila datan mokal minangka guruning Kurawa dalah guruning para Pandhawa. Sang Kumbayana mengkaraken marang Nalendra saka kraton Plangkawati ajejeluk Prabu Gangga Murdita. Nalendra kang Stimandra Gunawa semanten Pasebanyara ketengah beber kanca. Awit ajrih namun kalepatan donya marat. Prabu Gangga Murdita mengkaraken manggalane negari Ngastina. Mantri Bupati Nayaka tenang Panlurah Bakalapa dinabdi jajarep timagangan Suprambah Wadyabala. Sirep datan wenten kang sange ing Balwacana. Roning Mandura datan ubah marupa datan lumampah. Teka mangkono wong narsa rukming daya. Ing pasik banjaba lir kabaden intri. Sang-sang dilapujil sangka kinaton. Lorot biur sang.
Kena kuning lekas lukit torinu tingkideng Kadung-kadung hamomong Menangun manah rahayu Kawiyatan ono kanang golong karena niruman ngepus Beleng indriya mangung-mangungkung kan duan rimang berlima tanpa kanin wis pitung danggarni miturin tamanan sekar warasiti Sritino ning pasingakan busana manika warna Sobak puspiteng udyono Miang panjrakang sarwa rukma ranggeng manik Narawata Ubro prabanyo sumirat kenyaring teja leliwaran
kegonto amri separan mangambar unggas yotore sedeng ingkang siniwa Moh Prabu Suyudana Parastius teng dampal kencana Asri rengganing busana nuntrang kontrang Mas Retno Dewa Semimo kayangan tinju moyo Bapak nalaro ingkang mungging ngarsa alon wedaring sabda Sri Buminata Nirbitan pinurut cipta ngrati wang bawana langgeng paman ploso jenar Pagenira manira biji sampun ngantos kejoting penggalih paman Narya katampi sabda dalem anak Prabu Samura mentah inging baba kepatihan saderengipun nampi pangendikan wonten dawe gadhahi manah ingkang kuwatos keparang kula ngibarataken pindha nyendal kampuh saking sampiran bedhajeng kang datan katalupen nanging dupi nampi sabda jeng andika ayem tata tentrem sing manah kula gambaraken kados niram tirta swindu nggih keparing ing baba kepatihan ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk handaping padha mawantu-wantu kula non inggih anak Prabu manira tampi kanthi gembira sing manah dadi paman saged njunjung wibawanipun ingkang putra Pagenira kejawi saking menika katibaran pawartosipun para kadang yang para kawula menapa wonten ngliruaken dawuh basan bladak mirang sipat perang kampuh jingga budadatan ratu menapa sedaya kawistara sayen saeka kapti kados warsa kapengker paman Narya
kula non anak Prabu engetipun ingkang bobo kepatihan sanggaing prokadang nyang kawula kados mboten wonten ngeweya dhateng sesanggemanipun ketingal saiyek saeka kapti ngangkat tata katentremanipun negari dalem Astina. Nggih syukur bejo sewu paman. Pakaran mekaten katindakna sak lami-lami. Inggih ngestaken dawuh anak Prabu. Kepareng dipun prayoga lenggah langkung ruwin paman Narya. Nuninggih kados sampun boten kirang prayogi kula nono nggih Angger Prabu. Semanten ugi kadang kula sepuh Koko Prabu Baladewa. Sawetawis rawuh keparing ingkang ngaturaken pambagya panagrami. Manggi kaluran tedhaipun Koko Prabu wonten Pancaniti negaring Astina. Yai jagat dewa bathus katangipun pun kakang. Engetipun ing raka kados kirang setunggal menapa winantu Karajan Sambikala prapta wonten setinggil negaring Astina. Inggih syukur bejo sewu. Kacekna rawuh dalem Koko Prabu tansah dipun ayomi dening para Jawata. Alam onengipun ingkang rayi kula atur nampi Koko Prabu Mandura. Inggih dahat kula tampi kanthi bingah raos sing manah kendelo sami-sami Yayi Prabu kadang luwih dahat kula tresnani. Kepareng dipun prayogaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu Mandura. Yai, inggih ngestaken dawuh Yayi kados sampun boten kirang prayogi praptanipun ing raka. Semanten ugi Paman Pendhita Durna. Mangke kaluran rawuh wonten Praja Astina Pamanuja. Walaka sampe gundur manyar-manyar pet gantel buntute kisah alilaka. Awala swalu kimbon manyar-manyar. Angetipun ingkang Bapa nggih kados boten kirang setunggal menapa prapta wonten setinggil negaring Astina. Inggih syukur bejo sewu. Keparing ingkang mutra ngaturaken sunggem pangabekti Pamanuja. Kula tampi kanthi bingah raos sing manah ku anak Prabu saged njunjung dhateng wibawanipun ing Bapa Pandhita Durna. Puja pamujinipun ing Bapa kewula nggih tumeten klatur kampi kanthi syukur nane penggalih. Dahat kula pundi minangka jima peparingipun Pamanuja ngrementah ingkang mutra pengira. Keparengipun prayoga lenggah langkung rumiyin. Inggih ngestaken dawuh nggih kados sampun boten kirang prayogi. Boten kirang prayogi anak Prabu. Nak nggih. Kedawi saking menika kawula kunduraken ursanipun Koko Prabu Baladewa. Kadangipun pun Kakang Yayi. Wonten paring pangendika kados pundi lajeng keparingipun dangu ing Raka Mandura. Pramila menika dinten senes kangge parapatan ageng. Ewa semanten ingkang rayi ngawontenaken pakempalanipun para kadang. Mboten wonten sanes kejawi namung ingkang rayi badhe nyuwun priksa ursanipun Koko Prabu Baladewa. Yen ngaten sampun ngatos kronden damel lajeng monggo kula aturi nindhik talinganipun ingkang raka. Menapa to darunanipun dening wedal menika para kadang dipun kempalaken wonten setinggil negaring Astina. Karana ingkang rayi Nakula dene sampun kawenger nampi sasmitaning Jawata. Negaring Astina saged manggih katentreman nanging menawi saged kedunungan kanugrahan Wahyu Sekar Tunjung Seta mekaten Koko Prabu jagat dewa Bathara. Dados kampilipun Yayi Prabu katembe nampi sasmitaning Jawata. Negari saged manggih tentrem waton utawi kedah kedurungan kanugrahan Wahyu Sekar Tunjung Seta inggih mila ngaten. Pramila saking menika kekancangan ingkang rayi badhe nyuwun priksa ngersanipun Koko Prabu. Lenggahing kanugrahan wonten pundi sarta mawisrana menapa sagedipun negaring Astina kedunungan Wahyu kadebat ngajeng. Nyuwun pangapunten dalem sewu. Menawi Yayi Prabu nedya priksa kelayan ingkang Raka Mandura babagan kanugrahan menika ta senes tanggal jawab kula karena kula menika wonten Praja Ngastina dados pangayoman para kadang nyang kawula.
yen to wonten kraman datengi menika cekap ing neraka ing badhe nrenggalangi. Nanging menawi babagan kasepuhan utawi ngelmu menika sanes tanggal jawab kula menika tanggal jawabipun Paman Pendhita Durna. Lah kosok wasulipun menika mangke Paman Ujum saged meratelaken lenggahing kanugrahan tanpa gina ngestina wonten turnanipun. Mekaten Koko Prabu. Inggih Yai. Pramila samungantos kerunden damel monggo klaturi miji Paman Kumbayana kinten-kinten kanugrahan payu Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi lenggahipun. Inggih kaluhuran Paman Pendhita Durna. Gandhak legudung manyar-manyar nun wonten pangendika ngadhawuh. Anak Prabu ndangu dhateng ingkang Bapa Kumbayana. Mboten badhe lidah sinambet. Sampun kawula aturaken sanipun Koko Prabu Mandura. Negari saged mangke tentrem. Saged kedunungan kanugrahan wayu Sekar Tunjung Seta. Lenggahipun wonten pundi Paman Ujum? Kanak leguduk manyar-manyar. Lole. Hawala. Sampun watos menika mangke kula piyambak badhe mratelaken. Lenggahipun kanugrahan menika lepatipun wonten wetan wonten kilen. Lepatipun wonten ler wonten kidul. Nyuwun pangapunten Pak Nedurna, panjenengan keparingipun kados pundi? Ing atase dipun dipriksa lenggahing kanugrahan, lajeng Pak Nedurna ngendikaken nuwute wetan kula nuwute lor kidul niku kados pundi keparingipun Pak Nedurna. Samangika wong bodho ampun melu campur bab niki Adi-Arya. Nuwun keparenipun atur sanipun anak Prabu Suyudana. Boten paring dawuh Paman Ujum. Sampun watos. Kula menika sampun gegala. Yoga mulit. Ayoga kula. Prabu Gangga Murcita. Menika sampun dawuh anggenipun kepengin badhe ngatunaken dharma bekti menungsanipun anak Prabu Suyudana. Pramila saking menika sampun ngantos kedangun ngger, kula aturi ndang dhateng ingkang rayi ya yoga kula pun Gangga Murcita. Inggih kaluhuran Paman Kumbayana. Yai Gangga Murcita. Nuwun pangendika ngadhawuh Koko Prabu. Maragake maju pun kakang kepengin bakal catur netra bukan marang Siadi. Inggih ngestakaken dawuh. Kiye lumeng seredutane Sang Narapati. Katekaping para Wandawa tumanduk sagyun mangarsa tanana kanggo jiwa raras rung seping driya katangipun Kakang Yayi Prabu Gangga Murcita padha kanthi raharja piswan jeneng para yayi. Ih, nampi pangestu dalem kados boten kirang setunggal menapa piswanipun ing rayi. Mengko pareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk andhap padha dalem awantu-wantu Koko Prabu. Iya pun Kakang tampa surabekti marang Kadang Werda. Pangestu tinggal tampanana Yayi Prabu. Ih, dahat kula tampi glering tangkali. Kapundi mestaka tumanduk jaja minangka jimat sipa paring dalem sampun mentah ing rayi. Yayi Prabu Gangga Murcita mengkono. Kejaba kang saka iku apa keparenata jeneng para sedya ngantonake dharma bekti tumrap parang pun Kakang. Inggih pun badhe lidah sinambet. Leres sabdanipun Paman Pandhita Durna. Mugi katampiya kula minangka dados keluarga ing Ngastinapura kelenggan menika. Iya, bakal tampa switane Yayi Prabu
waton jeneng para bisa bantu pun Kakang angupaya marang kanugrahan Wahyu Kembang Tunjung Seta. Inggih sampun watos cekap ing rai piyambak nemu dadosna kawengan. Sekar Tunjung Seta saged tumurun wonten negari Astina kedah mawi bebanten mawi srana. Bebanten bapa pun Kakang sedya minangkani yai. Mboten pun sanes kejawi namung kedah nyirnakaken dumateng satriya ing ketitisan wahyu. Dados gedhonging wahyu. Gedhonging wahyu mapan yang endi wetu dina iki. Mboten pun sanes kejawi namung wonten putra Madukara putranipun Raden Janaka ingkang kekasih Abimanyu ing Masih Timur. Kula sagah badhe ngupadi kanugrahan kasebut ngajeng. Sauger kula kepareng nyirnakaken Raden Abimanyu ing Masih Timur. Yen pancen tetela mengkono kang dadi atur jeneng para pun Kakang ngrilani saha mbantu jeneng para kelakon bisa nyirnake marang Abimanyu kang Masih Timur. Kabantu dening para kadang-kadang Kurawa. Iki ngestaken dawuh dalem Kaka Prabu. Duka Yaya Sinipi kemedhut padening lati Coco pangawinga mukanira lir kaberanan pindha kembang murawari sinabet merang sagedeng mijil tahanane jagat Dewa Bathara kaya dudu karepe dhewe ratu anyar kepengin bakal labuh marang praja ing Ngastina dipercaya ngupadi kanugrahan Wahyu Kembang Tunjung Seta nanging apa sebabe dadak nganggo srana ngancam bocah sing ora dosa drohon dimono kangke elek sedya ndermeker tuplik keparatur watut apa pancen kupingi ora krungu mripate ora melek yen Abimanyu kuwi isih penunanku dhewe anake adhiku Sembadra keparat ora patut yen pancen tetelo mengkono sing dadi karmu ora perlu aku ngombyongi marang negara ing Astina betah apa aku dadi pengayoman yen ana ratu mbingkanani ing atase tumrun kanugrahan nganggo srana mateni bocah sing ora dosa. Perlu aku semingkir saka praja ing Astina dene kuwi.
sungsum timbul kawontenanipun setinggil negari Ngastina. Saksamunipun kadang kula Gangga Murtita sagah badhe nyirnakaken Abimanyu. Sagah badhe meminta nugraning Bathara. Wayu Sekar Tunjung Seta wis manten Koko Prabu Mandura duka yasinipi. Inggih nyuwun pangapunten dalem sewu inggih sinten tiyangipun kang purunan badhe pun ancam sedanipun tentu duka. Lah upami mboten wonten setinggil menika wau kula kinten ing rayi Prabu Gangga Murtita dipun anggep dados satru dados mengsak kirang bejanipun nampi astanipun Anggirnata Mandura. Inggih nyuwun pangapunten pamanira kados pundi Anggir Gangga Murtita. Kula langkung rumiyin badhe nyuwun priksa menawi Baladewa kaliyan Abimanyu menika kleres napa? Iya, yung menapa panjenengan dereng priksa anak Prabu menawi Abimanyu menika purunanipun Anggir Prabu Baladewa. Awit Abimanyu putranipun Sembadra kadangipun enem Baladewa. Nggih, yung kula ora sampun njawal njawil panjenengan to. Ewas manten malah mboten tanggap ing sasmita badhe ngancam Abimanyu. Lah Anggirnata Mandura duka mesti inggil Binaturata. Paman Durna. Oh, kandak bleguduk manyar-manyar. Wonten paring dawuh ing pangandika anak Prabu. Kados pundi kawontenan mekaten menika? Sampun pun dados menapa? Yen namung mboten ngangge Baladewa mboten napa-napa. Waton wonten ing Bapak Pendhita Durna dalah yoga kula Gangga Murtita menika saged badhe ngrampungi damel. Oh inggih, yen mekaten lajeng prayogi lampah kados pundi? Prayogi Adi Arya kadawana medal njawi midhalaken para kura nyepeng Anggirnata Mandura. Syukur bejo saewu piyambakipun kersa kundur malih wonten Praja Ngastina. Yen piyambakipun boten purun kundur malih, alih dipun banda ageng lajeng menika mangke dipun ranggat dening para Kurawa. Kawruhan sabdanipun Paman Durna. Paman Arya kula wonten pangendika ing dawuh anak Prabu. Manira pitados medal njawi midhalaken para kadang Kurawa medhak ing wadya. Supados nungka tindakipun Koko Prabu Baladewa. Syukur bejo sewu piyambakipun kersa kundur malih wonten negari Sina. Yen piyambakipun begugung utawa waton gajah gelar menika mangke alitipun bondo ageng dipun ranjap Kurawa. Inggih ngestakaken dawuh sadanipun anak Prabu. Yayi Prabu Gangga Murtita. Nun wonten pangendika ing dawuh Koko Prabu. Ndak lilane wetu njaba pedandanan. Mangsa barang tumurune kanugrahan. Inggih badhe kula sagahi. Namung sepisan malih kula badhe nyuwun pangestu anggen kula saged merjaya pun Abimanyu. Mangsa barang muga bisa ledha ing karya. Inggih, matur nuwun Koko Prabu. Oh, to. Paripurna sabdana lendra nglegana sabda Pendhita Ratu. Sabda pangucapan Pendhita Ratu gedhe panguwasane. Sadaning pendhita datan kena welalai sadaning nata-rata marang para kawula sanegari. Yen Kacandra Kaditirta Kresna tumapa dlancang seda datan kelur bebek. Kacarita ngagung sedya kundur kedaton. Jelek saka dampar kentana tinampi gampar gading yen Kacandra kadya ngudi marang kamulyaning Praja Ngastina.